Renungan Padinan klasis Swonogiri Jemuwah Paing 19 Agustus 2022 Diandharake dening Pendeta Tian Sunu Prakoso saka GKJ Baturreno Pitulungan lan karusan kita iku pinanggani mulo awet saba berkah saka Gusti Allah kang nitahake langit lan bumi Mulo sih rahmat lan tentrem romo kita tuwin Gusti Yesus Kristus nunggila tumraing urip kita kabeh Amin Sekuton Wacan dijupuk saka lelakone para rasul babi Tulas ayat kang kaping papat lan ayat kaping mo lelakone para rasul babi Tulas ayat papat lan mo Ana sawetara panunggalane wong wong mau kang padho yakin lan banjur manunggal karo Rasul Paulus lan Silas Sarta iya uga, ana wong Yunani sawetara akeh kang padha bekti ing Allah. Lan uga para wanita bangsa luhur ora sedidik. Nanging wong-wong Yahudi iku padha panas satine. Lan kalawan dibiyantu dening wong Allah, panunggalani wong rucah sawetara padha gawe keger, sarta ngisruhake kutha kene. Wong-wong iku padha nempuh ing Omayason arep nglatih akhir Rasul Paulus lan Silas. marang para pataning rakyat. Bangkuno pangandikane Gusti Rahayu kang padha ngatekake lan mirengake timbalaning sabda. Pinuji asma dalem Gusti Allah langgeng salaminyo. Ngobong-obong -ngobong tuminta Allah pancen luwih gampang, katimbang berek patula dan becik dadi wulangan. Mula saben-saben ana gerombolane wong akeh, ...mesti luwih gampang diajak rusuh. latimbang dadekake kanan dadi ayem lan adem wis patuladan kang dadi contone ora mung demonstrasi nanging uga kampanye partai malah uga klub suporter bal-balan ana ing wacan dina iki ana crita bapak nggone Rasul Paulus lan Silas kudu ngadepi sekutane wong-wong Yahudi kang ora seneng marang wulangane sakawet tanggone Rasul Paulus lan Silas memulang pancendayani akeh wong padha pracaya marang Sang Kristus. Nanging tetep bae ana kang ora sarujuk banjur nganakake sekudon, utawa pemufakatan jahat ngompori sakutho kabeh kanggo nganiaya Rasul Paulus sakonco. Bejo dene isih ana yason sabrayat kang banjur nyamin perkara iku Murih noradadi kapitunan sak sakkab dinaiki akeh cerita kang harae wong bener dia kali nganggo sekutan Allah nyate luwih akeh kang prajaya bab sekutan Allah Katimbang niti preo kahanan sak beneri. contohne ana berwira polisi Ka merjaya anak buai dibantu poro andane ugano persekusi utawi ancaman bab pegawe Alfarmat merga merga i wong sugih kang njupuk barang tanpa bayar mangkono uga persekusi tumrape murid SMA Negeri 1 Tapan kang milih ora nganggo jilbab kabar kang Dewi Widi saka Petengan dayani kobong atine wong akeh saenggo kang bener dadi ilang mestine gereja uga saguh dadi dalan tanggumadhangake kahanan kaya dene Jason sak brayat tangsago nglawan sekuton kanthi jamin hak adiling lian mula minangka pitakonan panyurasa sepisan apa ana ing gereja kang uga ditemokno ana sekuton pangranta pang gawe Allah kang nglawan bab kang bener apa uga urip ing gereja panjenengan monggo kaandharno pengalaman iki kaping pindho kebiye anggone gereja bisa dadi dalan kanggo madhangake kahanan serono buka, lan baning lawan sakru paning ing sekuton ing sak kiwa tengene dene tumraping pandunga kadungakno murih gereja lan pasamuane padha saku dadi dalan bedamen, noramalah malah dadi piranti sekuton ing satengahing urip bebrayatan Gusti paring berkah amin